Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadatsani lan diritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Nu'aim bin Abdillah al-Mujrimi. Anahu teman stuhune Nu'aim iku sami'a midhangat sapa Nu'aim Abu Hurairah ta ing Abu Hurairah. Ia kulu halidawu sopa Abu Hurairah iza sholaing dalam narikane sholat sopa ahad dukung salah si jenis rokape tuma jelasan nuli lungguh sopa ahad bisbi musallahu ing dalam gon sholate ahad lam tazal mongko ora leren-leren sopa al malaikatu piro-piro malaikat ikutu sholi nyuwonake ngapuro sopo malaikat alaihi ingatasi ahad Allahumma halidawuh Allahumma ikbir muki ngapura tuan lahu maring ahad Allahumma irham muki melasi tuan hu ing ahad fain koma mongkolamun jumeneng sopo ahad min musallahu saking konsolati ahad pajalasan nuli lungguh sopo ahad bil masjid ing dalam masjid yata diruhali ngenti-ngenti sopo ahad asolata ing sholat lam yazal mongko ora leren-leren ora gingsir-gingsir sopo ahad iku fi sholatin ing dalam ganjarani sholat hatta yusallia sehingga sholat sopo ahad bahada sadilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin anil ala ibni Abdurrahman ibni Ya'kubah an abihi saking bopone ala an abi hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sopo Kanjeng Nabi ala ukhiru onoto ora aweh werto sopo ingsun kum ing siro kabe bima kelawan perkoro yamhu kang lebur sopo Allahu Gusti Allah bihi kelawan ma al khotoya ing piro-piro keluputan wayarfa ulan ngeluhurake lan ngeluhurake sopo Gusti Allah bihi kelawan ma ad-darajati ing piro-piro derajat aihuwa iku isbagul wudu'i nyampurna ake wudu indal makarihi ing dalem nalikane piro-piro waktu kang den sengiti ing dalem nalikane piro-piro waktu kang den sengiti wakasrotul hutolan akei piro-piro jangkah ilal masajidi maring piro-piro masjid wantidoru sholati lan ngenti-ngenti sholat bakda sholati ing dalam sawite sholat fadhaliku mengkautai mengkono isbagul wudu illah iku arribatu aran netepi amal iku arribatu aran netepi amal fadhalikum arribat wahadasani lan ngeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin annahu temen setuhuni kelakuan iku balago tumakohu ing Imam Malik opa anna Sa'id abunal Musayyabi iku koladawo sopo Sa'id yukalu den ucapake opo la yahruju
ora metu sapa ahadun wong suwiji minal masjidi saking masjid badan lidai ing dalam sakwise azan ila ahadun angin wong suwiji yuri tukang ngarepake sapa ahadun arrujua ing bali ilaihi maring masjid ila munafikun angin wong munafik wahadasani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Amir ibn Abdillah ibn Zubairi an Amr ibn Sulaim an Amr ibn Sulaim min Az-Zuraki an Abi Qatadah al-Ansari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi iza dakhala ing dalem nalikane manjing sapa ahadukum salah siji ne sira kabeh al masjid ing masjid faliyarka mongko becik salat sapa ahad rakaataini kelawan rong rakaat qobla ayat jelisa ing dalem sadurunge yen to lungguh sapa ahad wahadasani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah an Abi Salamah bin Abdurrahman annahu teman setuhune Abi Salamah iku kala dawuh sapa Abi Salamah lahu maring Abi Nadri alam aro ono to ora ningali ono to ora ningali sapa sira sahibaka ing kanca sira izadah kala ing dalem narikane manjing sapa sahib al masjida ing masjid ya jelisu mongko lungguh sapa sahib qobla ayar ka ing dalem sadurunge yen to salat sapa sahib kala dewa sapa Abu Nadri yakni ngersake sapa Abi Salamah bizalika kelawan mengkono-mengkono sahib Umar bin Ubaidillah ing Umar bin Ubaidillah wa ya'ibu lan nacat-nacat sapa Abi Salamah dalika ing mengkono-mengkono iza dakhulal masjid yajlisu ila alaihi ing atase Umar bin Ubaidillah ayajlisa krono arai yang tolunggu sapa Umar bin Ubaidillah iza dakhula ing dalam narikane manjing sapa Umar al-masjid ing masjid qobla ayar ka ing dalam sadurunge yen to rukuk sapa Umar qala dawu sapa Yahya Imam Yahya qala dawu sapa Malikun Imam Malik wa zalika utai mengkono-mengkono tahiyatul masjid iku hasanun kang bagus walaisalan ora ono opo zalik iku biwajibin kang wajib babuat iliada ini utawi iki kubah mertelake nyelehake tangan loro alaima ing atase panggonan yudo ukang den selehake alaihi ing atase ma opo alwajhu wajah bisujudi ing dalam sujud hadasan isopo Yahya an Malikin an Nabiin anna Abdullah ibna Umar iku kana ono sopa Abdullah iku iza sajada ing dalam narikane sujud sopa Abdullah wadoa mongko nyelehake sopa Abdullah kafaihi ing epek-epek lorone Abdullah alallazi ing atase panggonan ing atase panggonan yado ukang nyerahake sapa Abdullah alaihi ing atase allazi jabhatahu ing badwe Abdullah kala dawu sapa Nabiun walaqad ra'aitu lan yakti teman-teman ningali sapa ingsun hu ing Abdullah bi yaumin ing dalam suwiji dina ing dalam suwiji dina syadidil bardi kang banget ademe kang banget ademe wa innahu lan teman setuhune Abdullah
Ikula yuhriju yakti ngetoake, yakti ngetoake sopa Abdullah kafaihi ing epek-epek lorone Abdullah bintah di purnusin saking ngisor-ngisore dodot kang ono tutup sirai saking ngisore dodot kang ono tutup sirai lahu kedue Abdullah hatta yadoa sehingga nyelehake sopa Abdullah huma ing kafaihi alal hasba'i ing atase piro-piro kerikil wahadasani lan ceritani sopa Yahya ing ingsun an malikin an nabi'in anna Abdullah ibn Umar iku kana ono sopa Abdullah iku yakulu dawu sopa Abdullah man utawi sapane wong iku ya iku wadoa nyelehake sopa man jabahatahu ing batu iman bil ardi ing dalam bumi waliyadok mongko becik nyelehake sopoman kafaihi ing epek-epek lorone man alallazi ing atase panggonan yadok ukang nyelehake sopoman alaihi ing atase allazi jabahatahu ing batu iman summa idza rafa'a nuli ing dalam nalikane tangi sopoman waliyar pak mongko becik ngangkat mongko becik ngangkat sopoman huma ing kafaihi fa'inal yadaini mongko temen setuhune tangan loro iku yatas juda ni sujud opo yadaini kama yasjudu kaya oleh sujud opo alwajhu wajah babul iltifati utawi kikubah mertelaake noleh wataswikil lan keplok indal hajati ing dalam nalikane hajat bisolati ing dalam sholat atasari sopo Yahya an Malikin an Abi Hazimin rupani salamat abni dinarin an sahli bni sa'din as-sa'idiyi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku zahaba budalan sopo Kanjeng Nabi ila bani Amr bni Aufin maring kofilah Bani Amr ibn Aufin lius liha krono areng rukunake sopo Kanjeng Nabi bainahum ing dalem antarane Bani Amr ibn Aufin wahanat lan manjing wektune opa sholatu sholat baca among kau teko sopo al muazzin nu tukang azan ila Abi Bakrin maring Abi Bakrin as-Siddiq pakola mongko ngucap sopo muazzin atu soli onoto sholat sopo tuan linasi krono ngimami menungso faukima mongko sebabe ikomah sopo ingsun kola dawu sopo Abi Bakrin na'ambiyo Fasolah mongko sholat sopa Abu Bakrin baca'a mongko teko sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wana suhali utawi menungso iku fisolati ing dalam sholat fatahkola so mongko nerus sopa Kanjeng Nabi hatta wakofa sehingga ngatek sopo Kanjeng Nabi fisofi ing dalem barisan fasofa ko mongko keplok sopo anasu menungso wakanalan ono sopo Abu Bakrin ikula yaltafitu ora noleh sopo Abu Bakrin fisolatihi ing dalem sholati Abu Bakrin falama aktaro mongko ing dalam semangsane ngekehake sopo annasu menungso minat tasfiki saking keplok iltafata mongko noleh sopo Abu Bakrin faro'a mongko ningali sopo Abu Bakrin Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'asyaro mongko isyaro ilaihi maring Abu Bakrin sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
anim kus tegese menengo siro, tegese menengo siro makanaka ing dalam panggonan siro. Farofa'a mongko ngangkat sopa Abu Bakrin yadaihi ing tangan lorone Abu Bakrin. Fahamida mongko muji sopa Abu Bakrin Allah ing Gusti Allah. Alama ing atase perkara amarokang perintahu ing Abu Bakrin bihi kelawan ma sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Binzalika saking mengkono-mengkono anim kus makanaka. Tuma istakhoro nuli mundur sopo Abu Bakrin. Hatta istawa sehingga cecek roto, sehingga cecek sopo Abu Bakrin bisofi ing dalam barisan. Wata kota malan maju sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasolah mongko sholat sopa Kanjeng Nabi. Tuma ing sorofanuli bubaran sopa Kanjeng Nabi. Fakolah mongko dawuh sopa Kanjeng Nabi ya Abu Bakr. Ma utawi opo iku yamna'u mana aja. Iku mana anyegah opo maka ing siro. Antas buta saking yento netepi, saking yento netepi sopo siro. Iz amartu ing dalam waktu ne perintah sopo ing sun ka ing siro. Pakola mongko dawu sopo Abu Bakrin. Makana ora sayukjo, makana ora sayukjo li ibni Abi Quhafata. Kedua ibni Abi Quhafah opo ayu solia yento solat sopo ibni Abi Quhafah baina yati Rasulillah ing dalam ngersani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko dawu sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma utawi opo ikuli kedua ingsun roa itu halini ngali sopo ingsun kum ing siro kabeh. Aksar tum hale, hale ngekehake sopo siro kafe minatas fihi saking keplok. Man utawi sapane wong iku naba ngenani, ngenani hu ing man opo syai'un suwici-wici fi sholatihi ing dalam sholat eman. Bali yusabih mongko becik moco tasbih sopo man. Painahu mongko teman setuhune man iku iza sabbaha ing dalam narikane moco tasbih sopo man. Ultu pita mongko den toleh sopo ilaihi maring man. Wa inama tasbihulan angin pestine utawi keplok ikulin nasi ket ikulin nisa'i kedue biro-biro wang wadun. Wahadasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an marikin an nabiyin anna ibna Umar. Ikulam yakun ora ono sopo ibna Umar iku yaltafitu noleh sopo ibna Umar fi sholatihi ing dalam sholati ibna Umar. Wahadasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an marikin an Abi Ja'farin al-Qori. Anahu teman setuhune Abi Ja'far iku kola dawu sopo Abi Ja'far. Kuntu ana sapa ingsun iku usul li salat sapa ingsun. Wa Abdullah hale utawi Abdullah ibnu Umar iku waroi ing dalem buri ingsun. Wala as'uru lan ora weruh, lan ora weruh sapa ingsun. Faltafattu mongko noleh sapa ingsun fagomaza mongko micet. Mongko micet sopo Abdullah ni ing kita ingsun, ni ing kita ingsun. Babu mautawi iki kuba mertelake perkara yaf'alu kang lakoni ing masopo man wong ja'a kang teko sopo man. Wal imamu hale utawi imam iku roki un wong kang rukuk. Hadasani sopo Yahya an Malikin adibni Syihabin an Abi Umamah tabni Sahlibni Hunayfin. Anahu teman setuhuni Abi Umamah iku kola dawu sopo Abi Umamah.
Dakhala manjing sapa Zaid bin Thabitin al-masjid ing masjid. Fawajada mongko nemu sapa Zaid an-nasa ing manungsa. Rukuan hale piro-piro kang ruku. Faroka mongko ruku sapa Zaid bin Thabit. Tumadabanuli lumaku setitik. Nuli lumaku setitik sopo Zaid bin Thabit atawa sholat sehingga tumeka sopo Zaid as-sofa ing barisane sholat. Wahadasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an-marikin annahu temen setuhune kelakuan iku balago tumekohu ing Imam Malik opo anna Abdullah ibn Mas'udin iku kana ono sopo Abdullah iku yadibu lumaku setitik sapa Abdullah rokian hale wong kang rukuk babu mau tawi iki kuba mertelake perkara jagang teko apa mah bisolati ing dalam donga selawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadatsani sapa Yahya an Malikin an Abdillah ibni Abi Bakr bin Hazmin an Abihi saking bapane Abdillah an Amr ibni Sulaiman az-Zuraqi annahu teman setuhune Amrin iku kala dawuh sapa Amrin akhbaroni sapa Abu Humaidin as-Sa'idi annahum teman setuhune sahabat. Teman setuhune sahabat iku kalu dawuh sapa sahabat ya Rasulullah kaifa hale kaya apa nusolli donga selawat sapa kita alaika ing atase tuan. Bakala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi kulo ngucap sira kabeh Allahumma ing Allahumma sholli ala Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama sholaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama barokta ala ali Ibrahim innaka teman setuhune tuan iku hamidun zat kang den puji majidun tur zat kang agung wajatani langgeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Nu'aymi bini Abdillah al-Mujrimi an Muhammad ibni Abdillah ibni Zaidin annahu teman setuhune Muhammad iku akhbaru aweh warta sopo Muhammad hu ing Nu'em an Abi Mas'udin al-Ansari annahu teman setuhune Abi Mas'ud iku kola dawu sopo Abi Mas'ud ata teko na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi majlisi Sa'd bin Ubadah ta ing dalam majlisi Sa'd bin Ubadah pakola mongko ngucap lahu maring Kanjeng Nabi sapa Basyir bin Sa'd amaro perintah na ing kita sapa Allahu Gusti Allah anu sholia ing yento donga sholawat sopo kita alaika ing atase tuan ya Rasulullah bagaifa mongko hale kaya apa nusolli donga sholawat sopo kita alaika ing atase tuan kola dawu sopo Abi Mas'ud sopo Abi Mas'ud pasakata mongko mendel meneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta tamainaina sehingga arep-arep sapa kita anahu ing temen setuhune Basyir bin Sa'ad iku lam yas'al ora takon sapa Basyir bin Sa'ad hu ing Kanjeng Nabi. Tumakola nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi kulo ngucapo sira kabeh Allahumma ing Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sholaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin
wa ala ali Muhammadin kama barokta ala ibro ala ali Ibrahim fil alamina ing dalem sartane piro-piro wong alam innaka teman setuhune tuan iku hamidun zat kang den puji majidun tur zat kang agung. Wassalamu utawi donga salam iku kama kaya dene perkara kot alim tum kang teman-teman wus weruh wis ngerti wis weruh sapa sira kabeh. Hadasani sapa hadasani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Abdillah ibni Dinarin kala dawuh sapa Abdillah raaitu ningali sapa ingsun Abdullah ibna Umar ing Abdullah bin Umar yakifu hale mandek sapa Abdullah ala kubri nabi ing atase sareane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayu sali mongko donga selawat. Mongko donga selawat sapa Abdullah ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Abi Bakrin lan dongaake ing atase Abi Bakrin wa Umar. Babul amali utawi kikubam mertelaake amal fijami sholati ing dalem perkoro kang ngumpulake sholat. Hadasani sopo Yahya an Malikin an Nabiin an Ibni Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sopo Kanjeng Nabi iku yusolli sholat sopo Kanjeng Nabi qobla dhuhri ing dalem sadurunge dhuhur rakaataini kelawan rong rakaat. Wa ba'dahalan ing dalam sa'wise duhri rokataini kelawan rong rokaat. Wa ba'dal maghribilan ing dalam sa'wise maghrib rokataini kelawan rong rokaat. Ibaidihi ing dalam daleme Kanjeng Nabi. Wa ba'dal sholatil isya'ilan ing dalam sa'wise sholat isya' rokataini kelawan rong rokaat. Wa kanalan ono sopo Kanjeng Nabi kula yusolli ora sholat sopo Kanjeng Nabi badal Jumu'at yang dalam sakwise sholat Jumat hatta yang sorifa sehingga bubaran sopo Kanjeng Nabi fayarka umongko sholat mongko sholat sopo Kanjeng Nabi rokataini kelawan rong rokaat. Wajasani landeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Abi Zinadi anil A'roji an Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sopo Kanjeng Nabi atarauna onoto ningali sopo sirokabe kiblati ing kiblat ingsun hahuna ing dalem kene-kene panggonan. Wallahi mongko demi Gusti Allah ma yahfa ora samar alaya ing atase ingsun apa khusukum khusuk sira kabeh wala rukukum lan rukuk sira kabeh ini teman setuhune ingsun ikula aru yakti bisa ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh minwaro idoh risaking burine geger ingsun. Wajasani landeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Nabiin an Abdillah ibni Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sopo Kanjeng Nabi iku yati teko sopo Kanjeng Nabi Kuba ing Masjid Kuba rokiban hale wong kang nunggang wa masyian lan hale wong kang lumaku. Wa hadasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Yahya bin Sa'idin an Nu'man bin Murrata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sopo Kanjeng Nabi ma utawi opo iku tarauna nekotake sopo sira kabeh
bisaripi ing dalam wong kang nginum arak, wasariki lan wong kang nyolong, wazani lan wong kang zina, wazalika utai mengkono-mengkono surbul khomri ilah iku rian-rian. Wazalika utai mengkono-mengkono kola mata rauna bisarib ilah iku kobla ayung zala ing dalam sadurunge yento den turunake opo wahyu, ing dalam sadurunge yento den turunake opo wahyu fihim ing dalam sahabat. Kalu dawu sapa sahabat Allahu tawi Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Gusti Allah iku aklamu luweh ngaweruhi. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi hunna utawi surbul khomri ilah iku fawahisu piro-piro penggawe Allah, wa fihinalan iku ing dalem surbul khomri ilah ukubatun utawi tatrapan, wa aswa usarikoti utawi luweh olone utawi luweh olone nyolong iku allazi wong yasriku kang nyolong sapa allazi salatahu ing salate allazi. Kalu dawuh sapa sahabat wa kaifalan hale kaya apa yasriku nyolong sapa allazi salatahu ing salate allazi ya Rasulullah. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi layutimu ora nyampurnaake, ora nyampurnaake sapa allazi ruku'aha ing ruku'e salatahu, ing ruku'e salatahu wala sujudaha lan sujude salatahu. Wa tatani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Hisam ibni Urwata an Abihi saking bapane Hisam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ij'alu dadekno sira kabeh min salatikum saking salat sira kabeh fi buyutikum ing dalam pira-pira omah sira kabeh salat sunnah. Wadzani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Nabiin anna Abdullah ibna Umar iku kana ono sopo Abdullah iku yakulu dawu sopo Abdullah iza lam yastati ing dalam nalikane ora kuoso sopo almari duwong kang loro asujuda ing sujud auma amongko isyaroh mongko isyaroh sopo marit birok sihi kelawan sirai marit imaan kelawan isyaroh temenan kelawan isyaroh temenan walam yarfa lan orang ngangkat sopo marit ila jabhatihi maring batu e marit syai'an ing suwiji-wiji. Wadzani lan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman anna Abdullah ibna Umar iku kana ono sopo Abdullah iku iza ja'a ing dalam nalikane teko sopo Abdullah al masjid ing masjid waqad sholat wasolat sopo anasu menungso bada'a mongko ngawiti sopo Abdullah bisolatil maktubati kelawan sholat fardu walam yusolilan ora sholat sopo Abdullah koblaha ing dalam sadurunge sholatil maktubah syai'an ing suwiji-wiji sholat. Wadzani lan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibna Umar iku marro lewatan sopo Abdullah ala rojulin ing atase wong lanang wahua hale utawi rojul iku yusolli sholat sopo rojul fasallama mongko uluk salam sopo Abdullah
alaihi ing atase rajul. Faradda mongkon jawab sapa rajul wong lanang kalaman kelawan kalem. Faroja mongko bali ilaihi maring rajul sapa Abdullah ibnu Umar. Pakola mongko dawuh sapa Abdullah lahu maring rajul, iza sulima ing dalam nalikane den ulu isalam, ing dalam nalikane den ulu isalam sapa ala ahadikum ing atase salah siji ne sira kabeh, wa huwa hale utawi ahadikum iku yusolli lagi salat sapa ahad, fala yatakallam mongko aja guneman sapa ahad, wal yusir lan becik isyarah sapa ahad biadihi kelawan tangane ahad. Wa hadatsani lan nyeritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibna Umar iku kana ana sapa Abdullah iku yaqulu dawuh sapa Abdullah, man utawi sapane wong iku nasia lali sapa man salatan ing suwiji salat, falam yadhkur mongko ora iling sapa man ha ing salatan illa wa huwa angin hale utawi man iku ma'al imami sartane imam. Fa idza salama mongko ing dalam nalikane uluk salam sapa al imamu imam, waliyo sali mongko becik ngelakoni sapa man as-salata ing salat alladina siakang lali sapa man, tumaliyusalli nuli becik ngelakoni sapa man badaha ing dalam sakwise as-salah alladina siakang al-ukhra ing sholat kang weneh. Wa hadatsani lan nyeritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Yahya bin Sa'idin an Muhammad ibn Yahya ibn Habbana an ammihi saking pamane Muhammad rupane Wasi ibn Habbana anahu teman setuhune Wasi iku kala dawuh sapa Wasi, kuntu ana sapa ingsun iku usolli salat sapa ingsun, wa Abdullah hale utawi Abdullah ibnu Umar iku musbitun wong kang nyendekake dhorohu ing gegere Abdullah ila jidaril kiblati maring pager tembok arah kiblat. Falam makote itu mongko ing dalem semangsane ngrampungake sapa ingsun salati ing salat ingsun, insarafu mongko bubaran sapa ingsun ilaihi maring Abdullah ben kibali siki saking arah-arahe sisih awak ingsun. Saking arah-arai sisih awa ingsun al-aisari kang kiwo. Pakola mongko dawu sopa Abdullah ibnu Umar, ma utawi opo iku mana'a nyegah opo maga ing siro antang sorifa saking yento bubaran sopo siro an yaminika saking arah tengen siro. Kola kala ngucap sapa Wasik bin Habban, bakul tumangka ngucap sapa ingsun roa itu ningali sapa ingsun ka ing sira pansorof tumangka bubaran sapa ingsun ilaika maring sira. Kala dawuh sapa Abdullah, baina kamangka teman setuhune sira iku qot asobta teman-teman ngenani bener sapa sira. Inako ilan teman setuhune wong kang ngucap iku yakulu ngucap sapa qail ing sorif
ing sarif bubarono siro, bubarono siro an yaminika saking arah tengen siro. Faida kunta mongko ing dalam narikane ono sopo siro ikutus soli solat sopo siro. Bang sarif mongko bubarono sopo siro hai susikta ing dalam endinggon karep sopo siro. Insi talamun karep sopo siro an yaminika saking arah tengen siro. Wa insi talan lamun karep sopo siro an yasarika saking arah kiwo siro. Wa dasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Hisami bni Urwata an Abihi saking bapane Hisam. An rojulin saking wong lanang minal muhajirina saking sahabat muhajirin. Lam yaro kang ora ningali sopo Abihi. Bihi kelawan rojulin baksan ing bahoyo. Anahu teman setuhune rojulin iku sa'ala takon sopa rojulin Abdallah ing Abdallah ibn Amr ibn al-Asi. A'usalli A'usalli onoto keno sholat. Onoto keno sholat sopa ingsun fi atonil ibili ing dalem kandange unto. Kandange unto. Pakola mongko dawu sapa Abdullah la ora walakin salilan tetapi ne salato siro bi murahil gunami ing dalem kandange wedhus ing dalem kandange wedhus niki Allah alam sirin rahasiane napa kula. Tapi ada ulama berpendapat bahwasanya kenapa kok enggak boleh di kandang unta? Karena unta ketika di kandang itu enggak bisa diam. Enggak iso meneng. Nanti dikhawatirkan akan memutus sholat orang musolli, seorang musolli. Nah, beda dengan kambing. Nek wedhus meneng nek kandang. Ada yang mengatakan begitu. Taman isor itu lah. Kola ibnu Abdul Bar. Misal hadam nal farki penal gonam bal ikil mimma layut roku birroji wan nator. Jadi nggak tahu rahasianya nopo boten ngertos layut roku birroji wan nator. Ada wahda sanilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin Ali bin Syihab bin an Sa'id bin al-Musayyab anahu teman setuhune Sa'id iku kola dawu sopo Sa'id ma iku opo sholatun utawi sholat yujlasu kang den lunggui opo fikuli rokaten ing dalam saben-saben rokaat minha saking sholat lumakola nuli dawu sopo Sa'id. Ya utawi sholat iku al maghribu sholat maghrib iza fatat ing dalam nalikane potka ing siro minha saking maghrib opo rokaatun sa rokaat wakadhalikalan iku kaya mengkono-mengkono yujlasu fikuli rokaatin minha sunatu sholati utawi sunai sholat kulluhayo skabiani sunatu sholat. Babu jami'i sholati. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.